Ndongakno wong liya elek. Muga-muga keterak sepur. Muga-muga kesamber bledek. Muga-muga bojone ketut babon misale. Bojone ketut babon misale. Bismillahirrahmanirrahim. Lah sakniki usum mung gara-gara beda nasab ngelaknati. Mung gara-gara beda partai ngelaknati. Mung gara-gara beda kunut karo ora kunut ngelaknati. Mung gara-gara dhek ora setuju bar salat ana wiritan banter ngelaknati. Pun Ahlus Sunnah wal Jamaah mboten purun ngelaknati makhluk napa mawon. Umpama sampean nglaknati iblis sing wis oleh dilaknati wae, ora nglaknati ora dadi pitakon sok dina kiamat. Kena apa kowe ora nglaknati iblis? Kena apa kowe meneng wae saka iblis? Tapi balau lam tal'an iblis. Kowe ora ngarah oleh tatrapan. Wa idzala anta nalikane nglaknati sapa sira nglaknati ahad dan ing wong siji min khalqillah saking makhluke Allah. Nek kowe nglaknati wong siji saka makhluke Gusti Allah, tulibtah mengko den suprih sapa sira. Den suprih bihi kelawan laknah wala tadumanna lan aja nacat-nacat temen sapa sira syai'an ing suci mimma saking barang khalaqa kang dadekaken sapa Allah Gusti Allah taala. Faqad kana mongko teman-teman ono sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku la yadhumu ranacat sapa Kanjeng Nabi at-ta'ama ing panganan ar-radi'a kang ala kang asor qattu kelawan babar pisan. Bal kana bali ono sapa Kanjeng Nabi iku idastah nalikane kepingin sapa Kanjeng Nabi saean ing suwi-wiji akala mongko dahar sapa Kanjeng Nabi ing sa wa illa lamun ta ora seneng sapa Kanjeng Nabi taroka mongko ninggal sapa Kanjeng Nabi ing syek. Bapak Ibu pangapunten, nek kula jenengan nglaknati ing wong sok dina kiamat bakal mempertanggungjawabkan. Dik beda alirane, dik beda apane, kula jenengan kok nglaknati. Laknatullah, laknatullah, laknatullah. Muga-muga Gusti Allah melaknat. Besok di hari kiamat kita akan dimintai pertanggungjawaban. Abot. Kita akan dimintai pertanggungjawaban. Niki abot estu. Bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi di samping ngoten ora kok menungso tok. Panganan ya aja dilaknati. Contone nglaknati panganan iku pripun? Dahar ora enak terus muni. Nek nglaknati piye pisan? Ora enak dipangan. Ora. Misale mangan bakso. Terus bakso ora enak terus toplek. Ora enak. Panganan opo ngene iki? Mboten. Kanjeng Nabi, Bapak Ibu, nek seneng didahar, nek mboten seneng mboten didahar. Ngoten mawon. Bojone sampean nggih ngoten Bu kira-kira. Nek disuguhi nek enak ya didahar, nek mboten enak ditinggal nggih ngoten. Lah piye bojone sampean modele piye? Enak dilem ora enak dipaedo ngoten. Bahasa laknat niku nek cara teng panganan paedo sing cocok. Senengane maedo panganan. Panganan kaya uyah. Panganan kok kaya uyah. Nek kaya uyah ya rasa dipangan. Lah sing lucu niku maedo panganan kaya uyah tapi entek rong piring. Lah iku ora fair ngoten niku jenenge. Tiru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nek seneng nggih didahar, nek mboten seneng nggih ditinggal. Niku Kanjeng Nabi. Aku lan jenengan sedaya gadah panutan Kanjeng Nabi nggih niku tiru mawon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kula jenengan sedaya nglampahi niki. Indonesia niki darurat. Darurat napa? Darurat wong rukun. Darurat saling menghargai. Darurat saling menghormati.
perbedaan. Sakniki wonten wong-wong sing gara-gara mung beda terus nglaknati ngafir-ngafirke. Niki mboten angsal. Niku termasuk afatul lisan. Bahayane lisan niki punika ngafirna wong Islam. Asabi utawi kang kaping 7. Iku ad-du'a'u ndongaaken. Ndonga alal khalqi ing atase makhluk. Fafat mongko ngreksa sapa sira lisanaka ing lisan sira anid doa saking ndongaaken ala ahadin ing atase wong suwiji melarat ing atase wong suwiji min khalqillahi saking makhluke Allah taala wa in zalama senajan to zalimi sapa ahad ka ing sira fakil mongko pasrah sapa sira amrahu ing perkarane ahad ilallahi maring Allah taala. Bahayane lisan ingkang nomor 7 inggih punika ndongakno wong liya elek. Muga-muga keterak sepur. Muga-muga kesamber bledek. Muga-muga bojone ketut babon misale. Muga-muga donga-donga elek. Bapak Ibu, jaga lisan kita untuk mendoakan orang lain dengan keburukan. Lah terus bagaimana sikap kita ketika ada orang berbuat buruk kepada kita? Serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki omongane enteng tapi lakonane abot. Niki dawuh niki ngeten, fahfat lisanaka anid du'a ala ahadin min khalqillahi wa in zalamaka. Najan ana wong zalimi sampeyan, tetep dongakno apik. Nah, omongane enteng lakonane abot. Ana wong zalimi jenengan terus jenengan ndongakno apik ngoten niku abot napa enteng. Tapi nek dilakoni bendina dadi enteng. Lho Kanjeng Nabi pun diceritake teng beberapa riwayat. Kanjeng Nabi niku nate gadah tangga sing kelakuane elek. Kanjeng Nabi liwat diantem telek unta, pelek Kanjeng Nabi didolimi karo tanggane. Kanjeng Nabi diantem telek unta. Kanjeng Nabi pripun? Ngertos nek sing ngantem tanggane Kanjeng Nabi ndongakno, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah mugi panjenengan paring pitedah pancen kaum kula dereng sami ngertos. Niki sing jaba kudanan niki diteruske napa ngalih dhisik? Pun dinteni muga-muga terang niku, Bu. Belongkas terang. Kok dene deres ya udan-udanan. Pun ngeten. Kanjeng Nabi diantem telek unta karo tanggane. Kanjeng Nabi tambah ndongakno Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, mugi panjenengan paring pitedah kaum kula dereng sami ngertos ngoten. Kanjeng Nabi liwat mare diantem telek unta mare. Kanjeng Nabi ngertos sing ngantem tanggane, alah tanggaku dhewe gak apa-apa ngoten Kanjeng Nabi. Pak Bu jenengan lewat karo tanggane diantem tletong sapi, kira-kira tanggane bapake. Bu gawake parang. Lah iki le. Mulane suasana halal bihalal niki pun mandes. Imam Ghazali niki maringi pitedah kangge kita. Ternyata kewajiban kita niku namung ngapiki wong. Kewajiban kita niku ngamung ngapiki wong. Wong liya oleh elek tapi awake tetep dadi wong apik. Aja sampe eleke wong nyebab ka wong apik kaya kita dadi wong elek. Ana wong apik ya tetep diapiki, ana wong elek diapiki. Wong apik diapiki ben tambah-tambah apike, wong elek diapiki ben ora nemen-nemen elek. Iki pelajarane dina iki. Bapak Ibu kula jenengan iki emas. Emas niku didelek teng pundi-pundi ya tetep dadi emas. Emas didelek teng kluruan, kira-kira emasnya malih napa mboten? Didelek teng selokan, campuran kotoran campur karo comberan, emasnya dadi comberan apa mboten? Lah niki wong apik. Wong apik masya dieleki wong kaya apa tetep dadi wong apik. Aja sampe keapiane sampean gara-gara dieleki wong nyebabke sampean wong apik dadi elek. Dongakno sing apik. Ana wong mangkel karo sampean. Sampean inceng kok bendina kok ana kembang.
Ning ngarepe omah kok ana kembang, ana dhuwit 2000. Kok ana wuyah barang iki bekakas apa? Bareng didelok ana ireng-ireng dadak krikil kuburan. Sampai terus browsing ning Google cara menyantet orang. Kumpulkan krikil kuburan. Ana kembange, ana wuyahe, ana krewenge, ana dhuwite lho pas iki. Dadak sampean nginceng, dadak tanggane sampean sing nguwur-nguwurke ngoten niku. Kira-kira sampean mangkel napa mboten kalih tiyange? Mboten. Mboten sagelo saponi barange. Tenone saponi, adahe kresek, cempulno kali, santete ilang, wonge kirimi Fatihah terus, wonge kirimi Fatihah terus. Wonge dongakno sing apik, ya Allah, jenengan sepura dosane wong-wong sing mangkel kalih kula. Ya Allah, jenengan sepura dosane tiang-tiang ingkang zalimi kula. Ngoten. Niki dawuhe Kanjeng Nabi ngeten. Jenengan nek ning wong eleki sampean ku kira-kira mbok dongakno piye? Bongkoh ya wis. Wis ora ngenteni apa bongkoh ya wis pun.